tuku leker dicampuri blimbing wuluh iki. Enak apa ora iki kok dicampuri blimbing wuluh iki? Kita lihat coba sini lihat. Iya ping ya. Iya. Kayak blimbing wuluh. Tiris apa ora iki, Bro? Tiris. Tiris. Lagi iki ya? Lagi iki engko mangan leker campur blimbing wuluh. Wah. Sapa sing pengen request? Request apa iki? Wah, mateng. Semateng bolo dadi duit bolo. Hai. Koyo lek.